Apa ya? Iya. Potrot. Army kon ngadeg ya jan Army. Oh, Mbak Army. Ya. Barney sing pundi Barney? Oh, sing paling gede. Dan ini kayak buta artis. Iya mirip kok. Gue sing dene piyani kimplah-kimplah ya kayak gue. Ya ampun, kayak gedang ampun. Gede banget. Gedang ampun temennya sing mangan sepira lah. Ada di pangan. Kalau umpama gedang ambon ada di pangan, abisnya keberbe. Ya, abisnya umpama aku memperagakan harus mangan gedang ambon. Ya kayak ringkongannya Rika Wong Lanang, masa nyong. Nyong orang tua makan gedang ambon, dia malah kayak gedang gebrot. Api banget nyanyi apa petinju. Oke, kayak kupas. Aduh, sakit hati gue, arahku tadi digering dah gue. Kayak kupas. Orang kita udah petinju, pesumo. Pesumo, tuli Rika pesumo. Kayak keraku gue. Ini kan di mana kan manis. Nah, cecerna karenya kan main. Oh, nang gede telate ini delenge kok. Telate ini. Cecerna nyong kok kayak gitu. Ayu banget ya. Ayu ya. Siti. Iya, ini sedang Banjar Negara gue. Siti Manohara. Siti Asanti. Ya dia. Ya Asan. Apa-apa kami sudah raksasin main anak Santi kayak gue. Lah ya anggar Asanti kok mending anggar Rika apa? Asanti mengkeret. Lu ya lagi mengkeret. Anggar Rika tuh dipas asahan piring. Iya, apa-apa. Sabar. Kok orang itu baik, orang itu baik. Ngedoakan gue lah, suasana ayu anggar Rika. Nah, Sawang Darat kan ayu. Iya, yakin main, Wer. Kayak apa? Makanya itu, Wer. Aya anu Mbak siapa jenengane? Mbak Armi. Mbak Armi itu Mbak Segawon pinten. Dene nyong darane Segawon siapa Segawon? Segawon Ayu. Ayu. Oh, nggih kula Segawon. Nah, Mbok. Segawon wong Ayu, Mbok. Iya. Kula Segawon. Segawon kok nganggo kembang ya. Jajare anu Ayu. Lah ya takon Mas Kuku Segawon apa? Ayu. Ayu kudu ngabe ngomong Ayu. Nggih kula Segawon. Kok ngerti ya? Apa Segawon? Asu, jadi kayaknya ngasu. Siapa? Asu gak kongen. Karena asu nganggorok. Gelang alit jajal ar. Gelang alit. Kagem ibu. Mensing betuk kelinga. Gi. Ayo. Gelang alit. Ya. Gelang alit buka kali adi. Iya. Ya kayak monggo lagunipun Gelang Alit mugiyo kersa mitangetaken lan waras katut dumateng para tamu-tamu dengan sing tesibungan Mas Pawar. Iya asik. Mangga keluarga ageng dulang Mas Pawaram dinane. Aduh lho le. Ngapa kowe? Urung ya. Aki kok galape jane wong urung apa-apa kok wis salah kebelet joget. Iya. Agar sampean joget ke priwe anu lek. Darah kayak tang. Bangkok mun jan yo. Tapi mendang kok, mendang. Bayang ya. Sama menemukan mandarani menjalani dulu kembang jeruk jembual taman untuk tubuh ketuk orang dibayar. Oh, Islam. Nang apa sih? Lara. Apa nih Lara? Uwen. Apa wis? Wis. Oh, wis mandre kendange, Mas. Angger mandre ngomong ya. Orang ngomong. Mangga katuran Gelang Alit. Gelang Alit. Iya, dadah. Thank you.
Awake gering sementing wah ngedabi-dabi anggar ke awake gering sementing malam ketone saya kados niki lho Mas Kuku. Eh? Ketone api kaya kiye nang apa api kaya kiye lah ya main pas karo piyayine gede dhuwur anggere awake gering tapi sirahe aduh bae priwe kaya tuncuk ya kaya tuncuk kerek anggar Mbak Kayu Darsi lucu ya teng apa awake gede sirahe cilik Duke kan anu aksesori. Ana sunu kanggo sing istimewa ta. Ora kembangane nang kene ya suku. Lah yo sendi. Lah yo sendi. Sembarangan. Ora kembang kok metokor nang kono. Tanggulku beda tanggulmu siapa tiru sinden-sinden. Lawar. Halo. Kripik gedang kripik telos sitik dan wadang wadang roto. Ya. Aturan dumateng Dia Ayu Roro Dewi Dumila. Bukono salah lupute ndelok pangapura. Kangge Ibu Lurah sandhaipun. Kangge keluarga besar Agung Dulang Mas Mataram Binangun. Ya. Ibu Pir Sawan Joyo. Mbok asalipun Bapak Dalang Segotra. Ngaya tugas sonen mriki wonten klenta klentur pun atur nyuwun agunging samudra pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing enom kon ngadeg-adeg Mas. Lagu pamungkas. Manten-mantenan sapa pinanget suasanane. Sing enom-enom. Oh, manten-mantenan. Monggo Mas Aryo katurang. Saya sangadeg jagung bae. Ora sangadeg. Sing enom-enom bae sing kon ngadeg. Ora kon ngadeg kabeh. Ora. Guru. Kowe ngadeg ya. Arek kabeh. Ora kebas. Kok paling ngadeg. Ya, tantos. Yeah.
Ramana girantang runtung karo ndara Aryo Dorok ditiliki ngiras pantes pariwisata ngayuh anarembuk apa jajal ngayuh kan Semarikudena Prayitna
no. Semuniro wis ambali pun titi yoni gondo yoni kilar-kilar tengah ing latar mula tono lindang Bima suci ana daruni pawangi ana diwulan alang jagan semunipun lek penjenengan tindak kok mangu-mangu din nalikanipun budal saking kraton Durumati semunipun penjenengan gondol wigatos diring kebabar kelawan toto lair wonten dawuh pangandika menapa Ndul Arya Dwara lah darane wonten wigatos menapa lah kamang kadang mereka niki wonten ing alas gung liwang limpung panggonane pripayangan ilulu Benespeti Gandarwa Kuntilanak alas ingkang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati leres darane urtesi kata kewan galak ingkang sliwar-sliwar wonten mriki darane leres din wonten dawuh menapa Ndul Arya Dwara semangga din Ndura Arya Dwara wonten wigatos ingkang kados pundi kula nyadhong dawuh din Eyang Semar dawuh pangandika rene-rene aja maju sedilo saged dawuh Arupa Candra Sasi Nadi Bumi Buddha Sasadra Ning Medi apa aku mangu-mangu jalaran tak ngerti nalikane budal saka kraton Durumati nyoto-nyoto Eyang Semar wis nguningani yen to Ari Pelenggan dina saiki negara Ngastina bakal ana jumenengan ratu
ora kejaba yai pari kesit sing bakal didadekno ratu leres. Nduru pari kesit putranipun swargi Durabi Manyu ingkang bakal kawisuda jumeneng dados Nalindra. Lah samangke dos pundi den? Eyang Semar tak aturi ngerti. Yen to sejati ingkang kadhapuk minangka dadi pepatih. Nagara Ngastina ki ora kejaba mung aku. Lho, Ndoro Aryo Duru ingkang kadhok minangka dados pepatih Ngastina. Yo. Inggih kados mekaten bejo kumayangan. Nyatanipun Ndoro Parikesit menika ra putranipun Ndoro Suwargi Abimanyu. Ndoro Abimanyu putranipun Ndoro Janaka, panjenengan putranipun Suwargi Raden Samba. Samba putranipun Ndoro Kresna. Lho kok pas sanget Ndoro Aryo Duru. Pas sanget. Yo kumbu menangin tutup Panandaran nipuan siwangi ono diwulan awan ajat rembesi madu dedak turunan dono warik kurasing noro topok niki turunane satrio luhur turunane Ndoro Abimanyu Ndoro Samba dipun sengkakaken kaluhur jumeneng dados ratu wonten ing negari Ngastina. Jalaran kula ngertos ratu ingkang mantes amengku bumi Ngastina niku menungsa ingkang kadunungan wahya cakraningrat. Ndoro Abimanyu sampun boten wonten nitis kalian Ndoro Parikesit. Yo yang Semar cocok jen kaya tumbuh menang itu tepok pada baik gagah pada baik luwese pada ambi inyong kaya tumbuh menang itu tep nyong karo Bapak Semar karo siapa Bapak Semar ya ini Semar ya Bopo Semar bawor gareng Petruk diam. Ramane ngomong gori ngomong menung menung diam. Ramane ngomong diam diam siapa Demamit apa? Diam ke menung? Lu ngotor menung bi ko ngomongnya diam. Menawi kados mekaten menapa mboten prayoginipun gelak kemawon lampahipun den. Jujuk wonten madyaning negari Ngastina mbok menawi sampun dipuntos-tosi kalian para pepundhening Ngastina. Nggih kaya ngono ya. Melaku yang Semar suawi kula diraken semoga. Ya bayi kocok, itu orang yang tak
orang ngenteni Tomoran meringat curang atar pis Kang ribat del peperondotan Kan serimpet penjalin cacing Moto sanga pekik Kumrekut sanga soya sangkut Saya tidak tanya pun, peringkat punya cawan adri apa lagi tu? Sate sate nawas. Aratin Aryot Woroh Amlasa Wonowoso Tumurun Bring. Curang terpis kangri bandil peperondosan doyo-doyo prapting negari ngastino soyo-soyo ngastino bakal ono jumenengan parikasit gini lak-lakunin jujuk ulama jadi negoro ngastino Ati netra ning ngonggoro po
at aning aku kio aring gani koro saketer lindangi pandirino wis kekeceri ngawang-ngawang umanglung-manglungi kekayon awis asmito yinto wis menganci gagat bangun encing lo kalau ngosaliweran rebut gancang gelis ulu penjeriting semuni rembulan wis gumlewang saking giling gunung trontong-trontong yinto wis menganci gagat bangun encing mboten kocap lakuni Aryo Dworo gantikang winungus sinegek hancaring carito karono nebak ingkang cedak nyedak ingkang tebe nunggil panggung sanes pangginan klebu pusering lakon gambar aki ingkang wonten negari ngasino kumrang asang suara ning aku ngeso ninga talaga gati langit mambangatang pas wulan upamane kok lintang atul yoku sumoyono sumawur ngaturaken sugeng rawuh eyang wonten ing pendhupa ngastina kula ngaturaken persegan mono krami katur paduka eyang mepundin kula iwan masuk memusikan ning baul jagat wayah prabu pun to diwa sampun kawula tampi kula pun didadosaken jejimat mboten namung sakonduripun dawah sami-sami yai mekaten eyang mepundin kula kulaturi pinarak lenggah
hingga nganti prayogi sampun boten kirang sekecos tunggal penopo wayah prabu punto jiwo kongko prabun dhuwur wanti kula tripin anak lenggah hingga nganti prayogi kongko prabu yai prabu sampun boten kirang sekecos tunggal penopo yai Dimas wargu turun semono gulun sengguh singga penak Merep kakangku wis ora kurang kepenak suwiji apa merep kakangku Iyang bapundin kuloro maus lego terus mering nolo jalanan paduka sampun keparang rawuh wonten ing pendhupa ngastina iyang lumangkir rumiyin wayah prabu puntadewa semunipun kok pasrahaken dipun damel ageng-agengan miturut pangandikanipun wayah prabu kresna napa leres menapa boten menawi wayah prabu puntadewa menika bakal lengser ke prabun wayah prabu pandang wetan wiso minat ya narkoki Loso mengap mengap ning poncaking wokir meretandan yen wis bangun enjing meretandan yen wis bangun enjing laras menapa boten wayah prabu Sokama sinakamaya winakyo inga sapi sinimpan talangi ing kalbu pambukaning warana alena sake ing layap luyup ing aloyup lenggan samangke ingkang wayah kula pun ponto dhewe bakal ngeser ka prabun oh dados leres-leres lha pikabaripun ingkang bakal dipun sumenengaken dados nalindrung menika malah ingkang wayah pun parikesit leres ingkang wayah parikesit ingkang pantes anggen dosi pelenggan triponggo anti suro negari ngastina jalanan menopo parikesit rak putranipun swargi Abimanyu Abimanyu ingkang kedunungan wahyu cakraning rat menika wahyu ning kanalindren milo saking menika sampun kiling gumalang ing karep menawi parikesit nedya bakal kula wisuda jumeneng dados ratu wonten ing ngastina oh mekaten leres laga mongko kabaripun ingkang dados pepatih menika Arya Dwara menapa leres nggih leres kinamung Raden Arya Dwara wayah kula piyambak ingkang bakal kula dadosaken pepatih ing Astina gir kaya ngono disekseni bumi langit
bumi gonjang kanjing langit kelap maton lir kincanging alis sare sang mawing gandarung disaksaini bumi langit mayang Prabu Puntadewa menapa paduka nggih lair batos ngendika kados mekaten lair batos iyang menawi tetelo kados mengaten kulo dados tiang sepuh rumaos bumbung lah samangke parikesit kelawan Aryo Dura sampun wonten mriki parikesit Aryo Dura mrene munggah marang pendopo wayah Prabu Puntadewa menika pun parikesit kali Aryo Dwara mekaten yang leres parikesit Aryo Dwara kula wonten dawuh sabda pangandika yang kula wonten dawuh sabda pangandika yang wis parikesit wis titiwah yen ing kula mangsa eyang lengser ka prabon sing arep tak jumenengake dening pun eyang ora kejaba mung sliramu si parikesit pun eyang titip bumi ngastina mula kang kuwi ayo parikesit manding marang Jatuloyo lukar busana kasatrian ngrasuk busana kanalindiran kecap kacarita nalika semana Prabu Puntadewa wis kekanten kelawan parikesit lukar busana kasatrian ngrasuk busana kanalendran nyoto-nyoto arip lenggan samangke parikesit kawisuda jumeneng dadi ratu parikesit kamu pangan di kote yang wis pun yang titip bumi ngastino kelawan sliramu reksanen kawulane ditoto singapi ojungan jono manung sukang tumpang soh kebiyegi kapi wis podo manut mituhu kelawan sliramu parikesit wong dadi ratu ora gampang mulane kudu sing hati-hati meninggi ngespaten dawuh eyang Aryo Dwara dawuh pangandika eyang gandeng saiki parikesit wis tak sumenengake dadi ratu sliramu sing pantes minangka dadi pepatih ngastina sendika ngespaten dawuh eyang pepundhen kula eyang matswa mati sumangga dipun sakseni menawi pelenggan samangke ingkang dados nalindra wonten ing ngastina menika ingkang wayah parikesit wayah Prabu Puntadewa lega terus rinala mugi-mugi langgeng salaminya singa dupa kumelun
ngening gentiasa ngapake pari kesit, pari kesit kue anak api manyu aku menangi kue dadi ratu aku ntelongso, aku ntelongso. Aduk mugo-mugo kanti siramu jumeneng dadi ratu ilang watak sandolo budikang nasar sing dikemuliting angkoro murko gurowo ojo nganti tukul meneh piak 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 piak. Loh sopo kae ola jalana lu iki si garing munggah marang pendopo nopo garing lu garing nopo anu aring anu nanti ngangil temen gue nih harus ngomong lah mau isek tata dengan anak urut turut kok malah kudul maring pendopo buyar kabah. Wah wis onopo ring onopo mengkain lah aki angil-angil gue nih nata kok lu nopo garing niki kaya niki samontene nginjang alah tapi ibing bener ngomong jadi kaya ngangil temen lah dadas niki kaya niki tengah lun-alun nika mau wonten dompet tipe alah lah ngomong jadi kaya ngangil temen kowe rasa guyon iki gune ratu sini moko oren mengkena oh enak diangil gune ngomong kok tadi kaya kepenak si kepriwa niki kaya niki darane wonten yang alun-alun nika wonten tukulan ing Kurawa putrane si seng napa sengkuni lah sengkuni ingkang nami Raden Kertiwindu Kertiwindu ate kaya ngangel temen kode ngomong singaso aneh lah kena telah katanya kaya kaya dados nikah pada main main lah kaya ngangin temen gue di ngomong ya dah kerti windu kali anu kani danyang selo anu selo blekiti lu danyang selo kaya anak aswa tomong gini ku aswa lah pot kaya ni ku mamon cukup alhamdulillah Swiss ora karu-karuan. Si kropo kang atu mingal perang campur samyo medali oh. Lirat hatit awilan tinggu tu om wayahku pari kesit dawuh pangandika yang wis sing sabar bae ngastinono prahoro pedak turune sing kuni Kertiwindu kelawan anak Aswatama Danyuwangsela Wargudara Majwapati yang ku metu njaba jajal dititi sanen matur. Thank you.
yang selo anak asloto mawelku dor aku nyebut ora trimo lu mari kesit didateng no natu goreng goreng nasmu selo jol iya uwin Kados mekaten sing apik dinggo sing alaja dinggo slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet bakul sak penontone sak rombongane Allahumma husikun wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kau